joget ya wong bagus. No, melu beksa. Iki kacang ono Mas Ucek iki. Lah, ora gelem. Biasane gelem. Olel el el olel. Kuwi kaine pirang sendi ya? Joget wong bagus. Lho, joget kono aku. Dobilang aran sali hatiku kayang lanungan saya anak bae wangun dasar ayu Tapi ngastomik gak bagus. Ngastomik. Kok kae lho kok iki apa to kok ya? Selamat malam. Selamat malam, Pak. Ayo, muni sampean yo doyan sego. Mboten. Napa? Nggih apa jenenge menungso nggih doyane nggih sego. Masa panganane menyan niku lho. Lah sapa ngerti kaya wong ki suwe ora petuk, suwe ora kepanggih, suwe ora sapatemon kaya sak sire dhewe ya takon tinakon iki wajib dijawab kanthi becik aja nganti Pak. Lu saku. Prasawa suwe-suwe Pak Bak. Lah Ngentekan napas. Lah kuwi kancaku ya, biyen kancaku. Oh, rencange jenengan kok? Lho iya. Kok mboten direncangi saniki? Lah ya kudu andum basuki. Kono sing ning kono, aku sing ning kene, ngono lho. Ora kenek rebutan nggon ngono ki ora kenek. Sing penting ngodinunga, ngoten. Saling lengkapi, sitok ning kiwa, sitok ning tengen, sitok ning isor, sitok ning dhuwur. Nah, ngoten nggih. Rawuh rene jam pira? Ya ampun rawuh to, Pak. Lho, mbok tekan kene jam pira ngonten mawon. Yen rawuh ki wonge gedhe dhuwur. Wong setugel kok rawuh ki lho. Ya wis teko kene ngonten mawon. Awakmu rene mu merongos jam pira? Ngono lho. Wah, awit wau jam 12 yane. Wong bocah kula nyetetep enten wiki sinden. Dilus kok ora kenek lho. Masa? Nggih kula nyetetep enten mriku wiwit kala wau. Sing amen semampu dintuti megang kowe ta? Ketoke wayu-wayu. Wah, ngentut ora muni gondone ra ukur. Wis aku ora apa-apa kuwi rezekimu ya. Ya kuwi tekno pripun lajeng riwat mriki mboten saged. Lah nyang apa? Lah piyayi kathah semanten kathahe. Lah pancen kabeh berkahi. Lah nggih. Dalam rangka Pak Nardi nggone kagungan kersa tasakuran kok ya. Nggih, lajeng mlumpat pagerah gitu. Kula diangkat supirku metu kono. Malah dikira sajen ning kono aku. Lah layak arep dirayah wong iku tibake sampean to. Dadi raya-rayane ngono kuwi mau. Alhamdulillah. Sajen kok iso mrenges batine wong-wong ngono. Lho sajen kok mendelik ngono tibake wong. Aku wis ngempet ae lho. Lah iya nek ora ndang ditok-tokne aku ya ngono. Ngetokke iki lek wonge gedhe dhuwur ditokne sore ora apa-apa. Kaya sampean metune kudu yahene ngene iki. Oh. Mergo ditekke sela-selaning sela, ngono nek sela ditokne. Ngono. Ditokne. Ditokne lek wis selo, yen wis selo ditokne. Yen ra selo ora iso metu. Ora iso metu. Kabeh ku duwe nek selone. Oh nggih. Rumahku nggih pun tepang kali Pak Nardi. Lho sampun pun jagongan. Mumpun ngomongnya apa kowe iki rumah ora ngerti kok bengkonge. Lho Pak Nardi tangga kula niku.
Lho. Pak Nardi, mboten sida mulya kok tanggamu kuwi. Oh, Pak Nardi mriki to? Lah iya. Dereng. Lho, kowe urung tindak rono. Kula wau mriku mung nunut nguyuh tok. Wah, lha kudune waduh. Lho. Wah, nunut nguyuh lan brobos kaya tikus brobos enten mriku wau. Nggih. Wong ade ntrudus kaya. Sing ntrudus pripun lho kados ngeten kok. Pak Nardi Nggih. utawa Pak Ganong. Nardi utawa Pak Ganong. Nggih. Dadi asma Kinarya Japa. Leres. Jenenge tasakuran tutup giling karo tutup pok-pokan. Nggih. Sampeyan hati-hati ning kene nglawak kudu lucu. Lah pripun? Nek ra lucu sampeyan rencanane Pak Nardi arep kek gandengan. Gandengan apa to, Pak? Lah treke pirang-pirang Pak Nardi iki. Wah, masak. Lah terus gandengan kok truk kok gandengane kalih kula niku hubungane napa? Yen truk niku kan gedhe. Kek. Paham kek ya? Kek Tok ganjel. Oh, ganjel. Lah iya kuwi nek basane kene kek ngono. Kek nggon aku mati kok. Oh, Anu, alah. wonge piye wis kek ngono. Oh, siji desa mawa codot. Mawa cara. Lah ya carane codot ki beda-beda. Oh, nggih, codote Blitar kalih Jawa Tengah benten kok. Iya, nek Jawa Tengah ki nyokote halus, nek Nggih. Blitar ki wah, ngono langsung ilang dasi. Pasar. Jadi dalu menika tasakurane saking Ude Jaya Mulya. Leres Lho, menika tulisane ki lho, nggih. Ude Jaya Mulya. Udi. Lah kuwi lek tulisane gedhi ning kono ki. Pundi Ya to, Pak? Allah. Kowe iki rene ra nggawa mripat ta kowe mau. Kuwi lho Ude Jaya Mulya. Enek ya tulisane, Mbak. Enek. Den, enek ora Den, sinden. Enek sindene roh kabeh kok. Pundi lah boten nenten lho. Ude Jaya Mulya utawa Jaya Mulya. Ku lho tulisane ditemplekne ning truk lho, templekne ning gandengan. Wis mlaku, wis ilang. Wis ilang. Menggok wisan. Apa enek wong tulisan kok mlaku. Dadi ning Kuwi ketoke kulino. tulisane iki ning truk. Kulino nek nggon petengan nek tulisan mlaku karo aku- nyekel mic. Iki Wong tulisan kok mlaku niku. iki cara omahe Blitar lho bendina tak jak dolan kowe bendina. Angger lunyu ngene sendur no tak saki. Ngeng ning mahlor tak saki. Ngeng. Pak, matur nuwun Pak. Apa? Kula niku menungso senes pentol rek. Mas aku. Terus disaki. Menika Pak Nardi Nggih. menika bos tebu cah. Bagus. Ngaten. Tebu niku napa to? Saka tembung antepe kalbu. kalbu. Hmm. Pak Sunardi Pak artine Sunardi. apa? Asma Kinarya Japa. Japa. Kangge dedonga. Pak Su Nardi. Nardi. Apa? Su. Su. Mau ora ngomong sik to Pak. Banyak nang kene iki kowe ora tak jak omong-omongan kok kowe iki wong sembarang dadi kok. Lah boyo WA sik to. Kowe iki wong manjing ajur-ajir lho. Nggih, nggih. Aku ki paham lho uncek Sanusa iki saka Sanusi. apa Sanusi kuwi Sanusa. wonge iso ngono maksudku ki dadi Sanusa. Dadi wong iki cara anune iki bisa andhap apa manjing ajur-ajir. Nggih. Atos panjenengan Pak. Amor yoga. Heeh. Ya penonton Amor. ngantek bingung bedakne ndi uncek ndi yogane. Amor Amor sing sinden. ngendang. Bingung bedakne ndi uncek ndi Kendange. ndi sing ngendang. Oh, ndi sing ngendang. Amor slentem ya to ndi beda bingung bedake Ndi uceke iki. ndi slenteme Heeh. ngoten to. Terus Amor. amor wedhus ngoten to niku. Eh? Ndi amor wedhus. Kok wedhus to? Lah mburi kono sapi pirang-pirang lho Pak Nardi iki. Oke gegeden no. Oh iya ya, sapi mini. Sapi mini kenek. Sunardi. Sunardi. Su. Kuwi sumeh piyayinipun. Nah, Kok iso ta kowe? lah sing ngajari ki jenengan to. Pak Pak Rudi Garong. Rudi Garung. Rung. Nggih, Rudi Su. Garung. Sumeh piyayinipun. Tegese Nah, dalam kata lain blater. blater, grabya, Semana, temulung. ngaten. Nar. Kuwi narima ing pandum. Oh. Nah, dadi diparingi
akeh ya alhamdulillah, diparingi sekedhik ya alhamdulillah. Tetep bersyukur. Bersyukur. Dadi diparingi akeh ki ya bersyukur, sithik ya bersyukur. Insyaallah bersyukur rezekine bakal sempulur. Oh, ora lokak malah saya kebak. Kebak. Ora kelong malah mbombrong. Nah, niku lah tiap tahun wis contone Wayangan. wayangan terus. Awake dhewe dalu menika alhamdulillah nampa berkah ditimbalan sowan lho. Nggih, Sing terakhir alhamdulillah. di walang kadi kok beluk Dem. Nah, di napa di niku? Diwi medi. Ayo asma kinarya aja. Jopo. Jaya Mulya. Jopo. Jopo Jaya Mulya. Udine kan Jaya Mulya. Di napa artine di? Di niku dimen mulya keluarganipun. Nah, piyayine sumeh narima bersyukur nampa peparinge Gusti Allah dimen mulya keluarganipun. Bagus, tepuk tangan buat Niken Salindri. Kula, Pak. Tapi Niken kan ngrungokne. Ngono lho. Oh. Karo ngemut kowe lho kuwi rumahku. Suwe ra pedhot kaya buta malah. Blangkon kaya dimut ki blangkon maksude iki. Matur suwun. Didongake ta bagus. Udah Jaya Mulya menika mangke berkah. Ngaten mugi Wayangane ora tambah. bengi kita kok ya. Lajeng Tanggal 24 ya sih ana wayangan. Mas Minto Darsono karo Mbak Lucy Brahman karo Mas Gareng Semarang Semoyo. Padegareng. Semarang. Padegareng Sumarbagya. Heeh, Mas Sumarbagya. Untung aku ora digandhenge karo Mbak Lucy. Lah nyang apa? Lah gandhenge karo Mbak Lucy malah cilaka to. Lah nyang apa? Lucy Brahman. Wah, Pak Narti nanggap sapi karo letong. Untung. Lah penjane sapine ya pirang-pirang. Lah ya Lucy Brahman kan wis sapi kula letonge. Lu masuk aja to, aja letong lah. Paling ora sampean iki Napa? ya telek pitik lah ora ngene iki. Rada cilik ngono. Yo wis padha teleke lho. Ora cetok. Dalem rada mati ta bagus kowe aja mepet aku padha lanang iki. Padha lanang. Derek urut dedonga nggih Pak, kagem keluarga ageng Pak Iya. Nardi gelar hajat. Heeh. Mugi tansah pikantuk karahayon kalujengan. Tinebena panggoda pangrencana, Amin. celakaken nugroho ingkang agung. Amin. Mugi keluarga Pak Nardi tansah ayem tentrem, bejo donya bejo akhiratipun. Allahumma Amin. Amin. Mugi Ibu kasih, mugi enggal senggang, enggal sehat malih kados wingi uni. Amin amin ya rabbal alamin. Menika ingkang ibu saka Pak Nardi. Lanjut. Dadi penjane menika piantun budaya kok ya. Nggih. Titik-titik nanggap wayang. Tur mesti 2 malam. Nah. Ngono. Tapi menika tak goleki kanca ya sebelum Niken Salindri. Kalih sinten? Aku tak kepingin ya kuwi presiden loro ya. Kalih. Ana Mbak Ika Antonia, ana Mbak Krisnia. Sampeyan ki wonge cara anune wong iki sembodo. Sinden lek mek siji ra cukup. Wong kaya sampeyan iki. Wong mangan lho, iki mangan lek ora 3 piring moh kok dhek iki. Diwe sak piring mek nyekebek tok. Atik. Apa iki? Atik, Mumpung ra dalu bener. menika diseseni warga masyarakat mboto kaya ngene penontone sak pirang-pirang alhamdulillah. Nggih. Ternyata wong mboto Sidomulyo isih kalem karo kabudayan. Tepuk tangan, guys. Tepuk tangan, guys. Nah. Yo, anu sapa jenenge Mbak Ika karo Mbak Kris ben jumeneng bareng. Mbak Eka kalih Mbak Kris. Nah. Ingkang putih piyayinipun. Lah kowe titan ora? Mboten no. Ya Allah, Ika ki sing gender. Krisnia ki sing lencem ngoten lho. Oh. None, neno, none, ya. Yo, toyo. Bayah Pak. Yang apa tak? Mosok ya loro timen
temene lho. Lah kowe saurane wong lanang sing sembodo kok. Lah, Wong kok- lanang ki anu le, ala tur wenang. Dadi saurane kuwi sing diarani kepala rumah tangga. Ndase keluarga. Ndase kulawarga kuwi wong kowe iki dilus-lus kok malah ndase kulawarga jar masaku. Lah ndase kulawarga sakmono terus apa kuwi bokonge sepira kok ya. Bokonge ya bokong semok. Masaku iki ana Mbak Ika Antonia. Jajal. Kang dalu Mbak Ika. Kenalan. Nggih. Kenalan kok aja ndingku to Le, ndanget to lah. Ndingku piye to ndak? Napa? Kenalan. Lah kula nggih dangak ngeten lho. Oh, lah kuwi wis ndangak to? Empun lho. Kowe lah wong ndingku karo ndangak ora enek bedane to. Matur nuwun gur arep ngece ngono ae lho. Sugeng dalu. Nggih, sugeng dalu Mbak Eka. Nggih. Asli putih to, Mbak? Lah saking Blitar. Memang Saking enggak Blitar. kesel, Anu tolong Kris Napa? tekekno pisan Kris. Nggih. Masaku. Pra Masaku yo kenalan Oke, yo Mas. yo. Lah kula yen boten blanga mengke malah cilaka. Masaku. Dadi kan blanga ngeten. Tapi Betul ya, Pak? Eh? Ngapunten. Kula pecicilan ten mriki. Ora masalah kaya pokok kowe katokan ora masalah. Ya kapan ki aku enek cah cilik munggah lah nguyuh dadak ning kene. Lah akhire teles lek sampean kan mboten to? Boten, Wis boten. pesan. Damel pempes ya. Ampun, double pepes. Empun beto, Mbak. Empun. Oh, pun ditambah. Tapi radi maju Pun, mriko nggih. jajal kaya ngapa uncek ki lek ngrayu wong wedok. Mudun ya. Ngangge bawa ya cah bagus. Boyo. Sinawan datan boseni kuwi ya oleh. Saged mandap napa mboten? Mana boten ayo Bu di. Saged santai mawon lho. Iki wong loro tak ngeroyok kabeh lho. Aku ngulatke siji wis blenger kok. Loh, Menawa mboten saged. Saged, Mbak, tak kula saged. juk betul nih. Duk nih lho. Kan kula ngewangi jenengan. Iki beneh karo sampean. Nek sajake ora iso mumbul diumbulne. Ora iso medun didunke. Oh, ngaten. Heeh. Ora iso nguyuh duyuke ngono. Ya. Rasaku kok. Lah terus jerane layune ngoten. Aku tak anjok dhewe iso. Oh. Santai. Oh. Iki bawane napa niku to? Sampeyan iki cara baris nu dadi danton kok apik to. Sinden-sindene sing dadi pesertane. Siap, gerak ngono terus ilang. Bae dhek marung malahan dadi sing baris mlaku terus ora nek dantone. Tapi Mbak Ika Antonia menika kali Mbak Krisnia. Bawa cah bagus. Krisna nggih. Manut panjenengan. Sing niku wau nggih. Kuwi ya oleh jenengan liyane. wau. Ya oleh. Sinawang tan boseni. Kris, kowe iki ya ngenyek ya aja ndangak ndingkluk to. Sampeyan kok bagus mentong Mas. Suarane, Bu. Pripun Mas? Iki ayu-ayu dek kira iki. Kira piye to? Lah ya kaya ngene kok bagus terus ngeleki kaya ngopo? Action panggung. Wong tresno kuwi ora mandang rupa. Paribasan wingko katon Kencana. kencana ngono. Oh. Ya, sing ndi mau gandrung sing ndi. Siji-siji ngono Cetok lho. sampean Mas. urung ditekne, sampean dekne kan Oh, Mas. sampean Dekno tekne to sayang. kuwi wong Wah, lanang. walik, Mbak. Walik. Nyapa? Biasane kono lek ngedeke kok aku ngedeke iki lho. Wah, Mosok. Lah Kaya kene ru- gedhe lah aku cilik kok. Kaya ruru wae ya. Lek biasane iki nyapa? Rasaku. Aku malah merinding aku malah. Ora apa. Lah kok malah dingenek-ngenekke kaya Sapa ngerti sampean sumuk karo Krisnya dipipi. Jare kok pipiti kaya ngudang anake ontong-ontonge. Antang-antang. Rasaku. Dipiti-pitke ya. Ora apa. Sampeyan ngerayu sapa dhisik kok gentenan lho ben gak Sapa? cemburu. Yo aku bacut madhep mriki kok mriki. Berarti sing mok demeni iki apa iki? Heeh. Sing- Aja plin-plan dadi wong Sing lanang. niki Omongno Kris aja oleh plin-plan Oh, Kris. oh, Karo sing wong wong lanang iki lanang saurane sing wong lanang ndi? karo wong wedok iki kudu tunduk poin. Nggih. Sampeyan kudu ngerti. Sampeyan pilih sing kae apa sing iki? Iki ae. Apa sebabnya kok milih kuwi? Gedhi ya. Nek gedhi terus nggih apa? Malah ngirit aku ketok gedhi ngene iki. Ngirit piye? Wis ora satuku spring bed, terbantal, guling, wis ora satuku. Langsung Aduh. blok ngono. Gula lah iso tak gol bal-balan ya iso lho. Mak bayangke umpamane bojoku kaya ngene iki. Terus Bayo. Piye? piye Mas Piye? Piye sampean? Mas Ma mulai? malam pertama Piye, piye? ora kaya lele cememplung kolam. Dadi gur ngelangi terus ae.
Masih goleki ra ketemu ngono lho. Eh, Sampe ngarani aku ombo. goleki ra temu-temu ngono lho karep. Mek munyer ngono ta. Munyer ae lho. Sampe ngarani aku ombo. Ora, Mbak. Kowe ra ngerti Sing ta aran- carane amrih temune ra roh ta kowe. Carane pripun? Golekno laler. Dadi angger mencoke ya ning kono kuwi. Ngono, mencoke laler ning kono kuwi ya ning kono kuwi. Sandale Krisnia ngono lho. Lho, tandane Kris Sandal. sandal. Sandal sing diencoki laler ki sandal rumahmu apa kaya. Oh, lho, duh. Apa ana menco memplung kolam kok sendal iso dirubung laler iki lho. Terus Tekan ngetik. Geraku. Dereng. Urung ta? Dereng dugi mriku. Ha terus. Nano. Sinawang datan boseni. Nyawang wong lemu aleman. Krisnia iki lemu alem. Iya. Sampeyan nyawang opo? Jajal to, mlaku wong loro jejer, Sak mlaku. gitu, Bu. Mantene. Lho, Mbak Krisnia badhe tindak pundi? Badhe teng pasar. Lah nyapa kuwi? Betung anu wedhus. Hehehe. Ngawur. Pak, kula mata kowe genti, Pak. Kula tuntune. Lho, uncek arep endi? Ajeng ngawenke kebo, Pak. Asane. Syukur. Asane kene kebo. Syukur. Asane kene kebo. Asane kene kebo. Kebo. Wes Ora, masane lho. Lah kowe ngeloke aku cempe kok. Wedhus kok. Dadi awake dhewe yo kewan ngono wae lho. Iya. Wis cempe karo kebo iki. Dadi pancen imbang umpama Krisnia kebo. Terus apa uncek cemple Ika dadi merak. Ora gandeng. Ora gandeng blas. Rekasata lakonane tangan iki lho. Wis ora tahan Krisnia pengen ngrangkul Pengen panjenengan. rangkul, aku wis jatuh cinta. Ngrangkul ya biasae Mbak tangane rasa ngruwek-ngruwek kene lho. Lah wong jatuh cinta. Lah aku nek arep bales ya pekewuh to. Balesen lek sampe lanang tenan, Ndang. Tableken lengene Kris, tableken lengene. Ndang, balesen. Ngene wani. Ndang, balesen. Ngene wani. Ndang, balesen ayo. Anu Ndang balesen ayo. Ndang balesen lek wani. Aku- Ndang balesen lek wani. aku Ndang balesen lek wani. Sik Ndang Mbak, balesen lek sik. wani. Kok sik Mbak, sabar sik Mbak. Aku Apa? jane iki wani Mbak. Nyapa? Ning tanganku iki lho Mbak. Nyapa? Ora cukup. Nyek. Nyek. Lah nyek pripun Mang lho, tangane sementen kok model kados ngeten lho. Kaya kene iki lintah kono gajah kok. Ngono kuwi kowe kurang akal lho, Cak. Lah kali pripun carane pripun? Ayo aku celuken nyilih tangane sampean Pak Rudi ngono ben teko kaya Oh. ora cetha. Oh lah kalali. Lah. Kok engko yen wonten meneh nggih? Ah gah, Jadi aku tangane ngobong jenengan. kaya. Yo, Angkat Ibu Ika dirayu. Ika kae dirayu. Ika Angger. endi to? Ika endi? Kuwi lho Ika iki. Lah nggih niki. Endi? Wah kowe Madukrono, tak kira Madukrono. Mondolane karo wajahe padha kok ya. Mas, catur netra to, mosok sing sawang kono. Nggih, Pak. Loh, wong Romani sing disawang ndi? Nggih. Catur Rai. netra. Loh, Sing disawang rai. kok lurus? Lah iki ya rai kok. Endi? Unduh. Niki nggih rai. Ora nek nripate to. Lah kuwi rai tenan yen niki rai lok. Oh bener. Dadi ora saben wong etuk demok. Nah, wong jenenge Railok. Lah nggih rai lok. Ya Pak ya. Mbok mesem to Mbak, Mbak. Ora cetha kaya. Lho to ya ya. Eh. Malah beker. Dheke mbayangke lek mesem Bayangke lek lho. Lek mesum lho piye rae sing. Ya. Bayo sing kulino. Wah. Ya, rayunan Mbak Ika iki. Angger aku etuk nyawang cah ayu lambe
demo abang. Abang, aku bang, bangga. Ganti madhep rene. Bu lagi Kosek, sejilut ya wis. Ngono. Kan yo pengen. Ikae kok yo epeh to. Ikae kok yo epeh men mbok genti Krisniane. Aku sawi lho Mas. Aku lho selak pengen. Jilut. Sabar. Ayo. Aku tak ngayahi kene sik. Aku lho piye lah. Aku lho selak pengen piye? Yo, kowe Aku piye lah selak pengen. Pengen apa ngecomne wedang? Oh. yo dadi copke wedange digrujuke Patrick engko ya. Masaku. Yen mati aku wis kurung. Heeh. Angger tresna kumba Eh, topo Cek. Gah aku, kowe iki seniman kono Jawa Tengah digorene omahmu ndi ta? Jawa Tengah. Jawa Tengah Karanganyar. Oh, kan anyar lho. Nggih. Tanggane tanggamu ta kowe iki? Pripun to iki? Lah bener. Kok tanggane tanggamu? Engke leres. Lah iya berarti kowe ndek tangga berarti. Gadah. Lho lah iya tanggane tanggamu bener. Lah nggih. Kowe kan anake bapakmu karo ibumu ta? Nggih. Lho lah iya ngono kok ora ngaku iki piye ta rumah saku. Piye to Lek iki? joget ki munyer sing wedok. Ngono lho. Oh. Lah kok sing munyer lanang iku kuwi. Lah niki kan bolak-walike jaman. Oh. Jamane dan genti sing munyer sing lanang. Aja sing wedok terus sing munyer. Oh sing lanang ya melu munyer. Melu munyer ngimbangi. Ning aja seser-seser ya cah bagus kok karo penonton darani kekean munyer seser. Terus kekean iki gangsing. Gune sampean apa Mas? Kenapa jenenge gangsing ngono kae? Gangsing ya gangsing. Kekean. Gangsingan. Lek kekean apa Mas? Kekean ki ngono kuwi anu wong Kekean ki wong pokok sing- bar-babaran. Kekean Ngene. pokok sing titik kalah ngono maksudnya. Oh nggih. Kekean nih ente kekean. Kuwi mekeh-mekeh Lah berbareng. piye? Jajal lek mau mekekeh piye jajal? Lah niki pun mekekeh kok. Ora ngono lho. Mumpun iki. Ora. Coba diaturi tembangin apa, Nduk? Manut panjenengan. Ninggal katresnan ya. Nggih. Mangga. Buka celuk napa? Buka Siarno, cek Sampe Siarno. siarne, Mas. Enggak itu tublak-tutak ben disiarne Mas Uncep. Iya, blutak tulak. Siarno lagune ninggal katresnan. Oh, lah kon nyiarke lagune to. Oh iya Noroto, kowe kan siaran apik. Rada Oh, lah, sae jenengan siaran. Siaran TikTok, siaran YouTube. Jelas kaya. Kowe yo iya ngono ya. Ning jedinge siaran. Cek iki mesti ning jeding ki ya. Rada rono. Putih. Maju ben ketok saka kono. Nah, maju Nggih. titik le, maju titik le. Golek nggon sing penak le. Ha. Nggih, pun penake. Siarne sing apik ya. Bapak Ibu. Sik penonton mau celuki kabeh Bapak Ibu ngelek rene ngebyuk ning panggung ra sedeng gone piye. Kowe kudu paham lho. Oh, nggih. Bapak-bapak. Lho, bapakmu pira? Bapakmu pira kok bapak-bapak iki? Kuwi aja ngregeti asmane wong tuwa lho. Asmane wong tuwa iku kudu mok jaga bapakmu pira. Kowe iki anak Siji. arisan apa anake wong sitok? Mbah Pak aku ra roh. Lah kok bapak-bapak? Lah terus pripun lho? Lah terus sakarepmu yo. Sugeng dalu. Lah iki sing ngomong awan sapa? Kowe praya roh kowe nek lampune ki mesti bengi to le. Genahno to genahno. Kok ngenten malah. Nesu. Nesu. Mboten mosok nesu. Loh, sabar ya pisan. Ndang tuwek lho. Para tamu. Lho engko tamu mau celuki kabeh lek munggah rene ra sedeng gone le. Para penonton. Lho malah penonton dicukuluk kabeh kuwi rumah tangku lek munggah rene yogane kedek-idek-idekno. Piye to Ki? Ya. Sing leres pripun? Sing leres pripun? Pengen roh contone? Nggih, contone pripun? Sesuk lek pas siaran TikTok tak contone. Saiki ning kene kowe. Bekah diwales. Lah kene Trayo. Mano Pak Nardi aku ki mikir bengi iki karo Pak Nardi wis dipok iket seminggu kepungkur. Engko jatahmu jantai niken barang wis tak entekne tak nggih tuku wedhus nek. Oh, kula katut jenengan to niki. Lah ya kowe engko arep rencana tak wehi lulang wedhus, ngono. Wah, bosok iki. Ora apa-apa wong bosok pisan ya lho, ora. Nggih. Yo, lagune Ninggal katresnan katur serengan keluarga ageng Cakra apa Pak? Cakra Manggi.
Manggilingan. Cakra Manggilingan. Cakra budaya. Lah kula kan manut jenengan lho. Cakra budaya. Serengan Mbak Kris. Mbak kalau kayak Krisnia. Mbak Krisnia. Oke, Mbak Ika. Eka. Ebrotwati. Ya. Tutak apa? Iya. Ya. Ya. Yo. Warana joget ya. Mbak Krisnia, Mbak Ika jangan joget. Joyo, mulya, ini. Tutup giling. Tutup pangkalan. Moga berkah. Nah, melu-melu Mas Ucek jogetnya ayo. Dulu pengen joget. Aja. Mas Gepeng. Kita coba abahmu. Yo. Apa siraku ora krasa sambato karo Raden Mas Ucek cah iki. Sok kapan anggonmu bali. Popol. Buat Pak Sumardi, juga Ibu Ibu, juga Bu Nardi, lalu boleh tahu nono. Teh nono. Aku kang setya satuhu. Ono ya. Ono presiden, ono ya. Cakra budaya. Joyo, sukses selalu. Oe ao. Terima kasih Pak Eko.
Lah, mboknya ditanggap. Grupe jenengan. Lho ditanggap ora kompak ora seneni Pak Nardi. Allah biasane boten. Pokoke Mas Uncek menika Nggih. Mbak Ika kalian anu ki duwe titel RJ dhek wong loro ki. RJ niku napa? Raja Joget ngono. Dadi Oh. joget iki ning omah tapi ning omah. Lek ning kene dhek halus. Dalu menika tembangin napa ki mun ninggal katres? Ninggal katresnan. Dalu menika awake dhewe ora ming wong loro karo Nggih. Cakra Budaya. Nggih, mboten Iki awak, ana, nggih. Rawis dulurmu wadon ya kuwi Genduk Niken Salindri. Nah, niki sing dintos-entosi kan. Sampeyan sing niki. cedhek saka Karanganyar, Niken sing adoh saka Kediri. Dadi saorarane rene ora ana liya ya kuwi atur panglipur silaturahmi wonten Dalem Agung Pak Nar. Pak Nardi. Pak Nardi. San Ibu Kasih. Sampeyan Ugi ki warga wonten ing Boto. Lho iya no. Tapi ditimbali Genduk Niken ngangge spot apa ya Niken ki ya? Bali ya Cahayu, Bali. Sampeyan dadi iki joget cara Bali Lea. Cara Bali kula. Kowe sing dadi apa Banaspati apa sing leake apa? Kok Banaspati? Ya leake kuwi. Yo. Cara Bali. Sastra budaya. Aja nyatru, kudu halus karo Niken sebab Niken kuwi pawakan Pripun? Putri Kediri. Piyayine alus. Heeh, Putri dadi Kediri ya. ki mbiyen kondang Dewi Kili Suci. Lah kowe dadi lanang Kili Kilen ya kowe. Kilen-kilen Kili-kilen. Ayo, nduk Oke. Niken. Inggih, sugeng dalu Papa. Inggih, pripun? Wartane pripun Sahayu? Alhamdulillah pangestune Papa. Dalu menika sowan Pak Sunardi. Nggih, leres. Wonten Boto Sidomulya. Nggih, sakmenika bos Bos tebu. bos truk nggih. Ya kejaba truk ya tebu momot truk. Kualik, truk momot tebu. Aku Nggih, anggere leres. omongan karo kowe iki semene tak wolak-walik, marane uncek teko. Namine Pak Pak Sunardi. Pak Sunardi dalam rangka acara Tasakuran ya kuwi tutup giling karo tutup pok-pokan. Pok-pokan tahu ya, pok-pokan. Pok-pokan iki numpuk tebu ki ning kono. Lha kok dipok ning dhuwure truk gandeng. Dadi dipok-pokan. Nek iki ora pok-pokan nek unceki pok-pokan. Dadi soalnya rene iki nyaur utang wis dipoki kedek kapan kae dek. Popokane dangkelan iki lho. Nggonku dangkelan. Malah dangkelan. Oke, Papa. Pokoke tasakuran, buka Iya. apa tutup giling, tutup pok-pokan lancar gangsar muga-muga berkah selalu. Amin. Amin. Nggih, pokoke dongane nggih sing terbaik. Semoga sing penting Pak Sunarto, Pak Sunardi. Pak Sunardi. Pak Sunardi sehat Karo- selalu. Amin. Udene Ude Jaya. Oh ya. Mulya. Semoga semakin sukses, semakin jaya, semakin Amin. berkembang. Amin. Terus amin. semakin melimpah Rezekinya. rezekinya. Terus sehat kabeh sekeluarga. Ya. Juga kang ibu ya ki Mbah Kasih, Nggih. ibuke Pak Nardi muga-muga diparingi seger waras. Amin, amin. Boleh ya kaya Rabbal wingi Uni. Allahumma Amin. ah jan rumah saku. Dalu menika ana gandengane awake dhewe. Sinten Papa? Kanca sing udakara ket jaman Majapahit ora tau petuk. Oh. Sinten niku? Uncek iki. Pundi. Uncek roh Bang, uncek. Uncek. Mboten mrisa uncek. Ket soremu wis munggah ning panggung mboten sumerep. Nggih, semerep. Endi? Cuma kados setip ngoten ae. Mboten patek ketinggal. Wo, Anu Papa, ini nikannya sakit mata Papa. oh ngata. Oh, Ya, sakit jadi mata. agak ngeblur-ngeblur gitu. Oh, Kalau ngeblur-ngeblur. kalau Papa kan jelas. Jelas. Ini kan nyawang Papa jelas. Jelas koyo. Nyawang sinen-sinen jelas, Heeh. nyawang yogo-yogo jelas. Kalau
Uncek itu mana? Anu Oh. nyawang bangsa lembut ngono mboten kenal. Oh, mripate rada Ndak, lara. ndak Lah mbok ya di mana tuyoi. Heeh. Di mana gitu maksudnya? Oh, uncek nang ndi to? Aku ya malah ketularan ngeblur iki Mas aku. Uncek nang ndi ya uncek. Amin ya Allah, Aku amin, malah amin. ngeblur. Amin. Mas, Semoga-moga ngeblur tenan kowe kok. Wong ana ngarepe kok. Tak belek Mas. Niken ini anak modern. Nggih. Sinden milenial. Nah, Dadi kudu sopan diparani cah bagus diparani. milenial. Dibageke. Masa dadi diparani to, Pak? Dibageke diparani rono ben ora satu karo kancane. Oh. Tahu. Jare rada blawur engko ngidak aku malah kok. Enggak. Ngono. Blawura dhek ora gampang idek kok. Paling ya megur corane megur nggih Melenyek. mlenyok. Heeh, Melenyok, melenyek. melenyok. Heeh. Selamat malam, Mbak Niken. Mas Agus, selamat malam. Wah, Agus sing ngomong ngono. Nggih, Mas Agus pas Agus nggih kipot. nyawang kula. Kowe kok yo gawe mic barang to Gus kowe iki kan Mas aku. Kok iso nang Agus sih? Lho. Sing pandangan ini kan ki nang kono. Tingale kudu salim, Pak. Oh ngono ya salaman. Ya. Salaman le ben. Salim, Niken. Mbak. Nggih, monggo. Niken. Niken ben ketok Mas salaman. Agus. Salaman. Salim. Ya, Gus. Wis Gus, aja diumbah tangan Gus 3 dina Gus. Disaki. Hei. Kok kaya enek gludakmu apa ya? Enek apa? Ya Allah, Papa. Kok enek gludakmu apa, Nduk? Kaya enek pager ngono ning kene iki mau. Kuwi dangkal jati ya, dangkal jati ya kuwi. Lah mbok ya dikethok dangkelen ora diobong kono lho. Kok iso gak krasa ya, Papa? Ora ketok tenan lho Niken iki. Ora ketok, ora ketok, ora ketok. Sesuk anu ya lek kowe wedak ana ben ketok. Diwedaki putih ngono. Aku wingi kluwedakan rai tok putih kae lho. Kaya empane Tak kene cilik-cilik malah suarane wedi. tapi ya renek Heeh. wujute kok. Nek krungu suarane tok ta? Nggih. Ora Anu ketok. nyat. Nggih saestu. Iki nyat entut tok. Oh lah iki lho bolane. Wis Bola. bola apa to? Wong bola. Wah direken direken Bola. Rumangsane. direken gateng nek bali barang. Salim sik. Kali Mbek budene ra tau salim. Budhe. Bude iki buru-buru gede tegese bocah longgor. Ibu gede. Buru-buru Ayo gede. toh. Buru-buru Sing gede. semangat ditanggap ning kene iki sing semangat. Nah, Ngadeg. Lho. Oh, tibake ya blawur tenan cah iki. Hei, iki wis pol semene. Iki wis ngadeg kabeh lho. Tak interogasi. Kok iso mek sakmene piye? Wow, gen larang kok regane kok. Jaman saiki lho, wit-witan dibonsai. Dicilikke kae kan regane larang. Oh, iya. Mobil dimodif diceperke regane larang. Iki menungso tak ceperke regane gen larang ngono lho. wong kuwi wae bathuke dikepras ben rodok teper. Terus ngene iki Luwih larang. pomo tuku kain ngono wi pirang meter? Aku karo tengah meter iso ngisor dhuwuran. Ambonane ukurane pirang meter iki? Iki aku paling enggak ya 3 meter. Iki 3 meter. Iya, kan soalnya dibebet nih. Kowe iki nyawang apa to, Cek? Kowe iki nyawang apa bolak-balik sing sawang. Jare ini iki lho, Pak. Oh, jarik to. Kok jenengan ketoke meri iki jolan napa pripun lho? Mas aku modelmu ki nyawange kaya tembus pandang ngono lho, Mas aku. Ya itulah yang dinamakan ada kelebihan dan ada kekurangan. Oh, ngono. Kekurangannya ya mung samene, kelebihannya iso nyawangi ngono kuwi, Pak. Tapi ki pinter lho, uncek ki Niken. Ya, 3 ping 3 ki piro, Nduk? 3 ping 3. Heeh. 9. 9 uncek. Nggih, 10 dikurangi 1. 9. Kowe kok melu-melu Niken ki piye to Ya kowe iki? iya ra Ya oleh lho Allah. ngono kuwi. Tak anggap pinter kok telok-telok jawabane iki lho. Dhewe. 2 tambah 2 berapa? 4. 4. 5 dikurangi 1 piro, Cek? 4. Kowe kok Lho, melu-melu Niken iki to? melok-melok ora ndek pendirian. Kowe iki wong lanang lho kok mek melu-melu ki piye to kowe iki? Lho piye to, Pak? 5 kurangi 1 nggih 4. 10 tambah 2 piro Niken? 12. 12. Ayo 14 dikurangi 2 berapa? Uncek. 12. Loh kowe kok melu-melu to jawabane kowe iki? Jawabane ora melok-melok wi Kowe jenenge nyontek. nyonto. Kok nyontek petet? Kowe ora ndek pendirian. Pertanyaan beda itu jawaban ya juga harus beda. Juga beda ngono. Lah, Lah, Ning, beda. Hasilnya ya padha lho. Jajal kowe, takono. 10 tambah 2. Takono ning Niken karo aku. 10 tambah 2. 12. Pak Gareng, Apa? 14 kurangi kalih 30 juta. Nah, kuwi lho beda. Beda. Kuwi beda ngono. Kuwi jenenge wong Iya, lanang toh. sing berprinsip ngono. 14 kurangi 2 iso
Sing penting beda. 30 juta. Wong iki jaman saiki kudu beda. Kudu beda. Walah, mulane caci saiki do Sudah goblok gini aja. kabeh. Sampean kan rada lumayan Genius. 1 meter kotor kayak enek. Ah. Terus kayak ngono IQ-ne di bawah rata-rata. Iya. Saiki Wong wis jenenge wong memori card aku setengah giga. Kene iki wis kebek kae kena virus kae lho. Iki HP wong piye kaya. Ibarate memori. saiki wayahe sampean nyanyi. Nah. Loh, Tapi sing nyanyi ya kono, masa aku nyanyi. gandrung aku tapi Nah. kita harus sejajar. Heeh. Gandring kowe. Gandrung. Apa to, Ken? Bocah iki Golek ceblok guling Gus, bocahno Gus, guling nduk kuwi. Ken. Guling kuwi engko. Salone guling malah. iki lho, golek panganan sak amplokan ameng-ameng nyawa iki lho. Ora masalah wis ya. Ora masalah kepen nganti jiglok. Aku celi wis. Gagar otak. Aku celi. Goceli. Kuwi Agus iki bote pengen dirangkul Niken ngono kuwi bejo kowe lho cek. Bejo kowe. Oh, Mas Agus pengen dirangkul. Ayo lek ning ngisor mau kan iso ndelok kuwi, lek ning dhuwur ngene kan malah yo iso ndelok. Wah, ya asline penak dadi wong dhuwur ya, Pak. Nyang apa? Ngerti kahanan ngendi-endi lho, Pak. Wetok kabeh. Wetok Apa-apa kabeh. ketok. Wah, yo ndas-ndas kaya akeh banget lho. Lah penonton kaya. Mas aku. Kuwi nek kowe nyawang ngarep, nek nyawang dhuwur. Nyawang dhuwur lho. Saya genah. Saya genah. Nyawang isor. Oh, genah banget, Pak. Semeru erupsi, Pak. Bisa iki kok ya. Ya kanca-kanca sing mapan ana kiwa tengen Semeru didongakne kabeh seger waras ya. Amin. Slamet ya karena Nggih. bencana alam wis muga-muga Nggih. alam wis tuwa kuwi muga-muga kabeh mangke rahayu. Rahayu. Yo niken karepe gandrung to sampean. Ya, Ya. Bang. Ayo. Mas Agus. Culno Mas Agus. Ora. Kok lek pomo ambruk ya dek-edok lho sing ambruk. Niken ki modele Weh, asal ngincim pati kok kowe iki. Nek ngendi papan kowe arep ngincim pati kowe. kaya niken awanmu mengke kali nguncek to ayah utawa papa. Malah konan kula ideke mengke. Serasa didek sampean tak mati dhewe, santai ae lho. Jan kaya tumo garek mlides ae. Lah comomi ya coba. Ayo jajal lagu sing sekirane Mas Agus ra iso sampean ra tau ngrungokne. Heeh, Oh, apa? kowe lagi ketemu judule tok. Apa? Demit kondangan. Wis saire ro ngene. Kene rong kulino krungu aku ya kurung kulino krungu. Aja ngeculne, sampean kok ceblok. Ora santai wae lho. Yen aku ndredeg ngene ya mbok. Harus yakin. Iya yakin. Wes jan sujune. Anu, arep wudu apa piye, Mas? Tak biacok kowe kok masamu. Kowe iki wong ya dudu padasan ya kowe iki. Ayo kaya wastafel kok ya, Pak. Kacane kok Kaya keran kok e. Kerane diuter. Lah iki motive. Iki motif. Iki diuter-uteran keran. Heeh. Terus? Iki mancur. Niken kaya ngudang ponakane. Ya ngangge bawon apa anu, Cahyu apa tembang kekinian? Nah, Kita bawa dulu. bawa dulu. Nah. Apa? Bawa sambung Wanci Dalu ya, Pak. Oke. Ceritane iki awak dhewe iki sambunge ning Wanci Dalu tok. Oh. Soale nek awan model kaya uncek iki terus rengenge panas sih. Dadi kepanasan metune lek bengi tok. Oh nggih. Kancane Ini kan siluman to, Pak. siluman kelelawar dek. Ya, buat dulur-dulur, boto Sida Mulya. Sik. Ah, sawer lho. Aku ora buka catatan. Iki lama Catatan, Mbak. Ucap. Awas. Ayo cepetan. Anakku salah. Nangis. golek. Anak-anak opo ora tau dimiki kok anak. Anak kok idamane mek mik tok Lho lho. jenenge anak ya mik. Ya udang lah paling ora. Kudang terus anake prayo ngelak. Apa? Oh alah. Sik. Mas aku kok wong Iki apa to ya? wis ora apa-apa lah. Tibake cah iki ya enek rambute ta. Ora apa-apa kuwi topeng kekinian kuwi. Nah, blangkone tetep digawe. Blangkone tetep digawe. Langane. Blangkone gaenen. Nah.
Impenmu kaya kuwi ta ning impenmu. Ya kaya kuwi persis. Ya Allah Pak Nardi kok nanggap cah kucluk lho Mas aku. Iki modelku kaya ngopo to? Aku ora roh apik ya iki, apik. Kurang ngisor. Kurang medun. Ayo joget sik. Awas gocakno. Lek gocakno lek. Lek Wis ning kene ae. Kok aku medhoke to, Ken? Ning ngisor keplinyak. Lah ora aku ngisor ae. Ya wis kene ayo. Kene. Ayo piye? Medun ayo. ora apa-apa wong Kok kuwi. mbok banting aku. Ora niken ki halus kok. Wah lumayan. Ngene iki ora saben wong lho. Mama, ditepan ae sik yo Mama. Ya, Pak. Heeh, kene. Pak. Iki jan rumah kan iki bahan cempolo kan iki. Cempolo. Lah kok banyu to kowe nguyuh ning geger to? Keringet, Pak. Pak. Keringet to kowe? Banyu. Nguyuh kok ning geger badan niku. Nguyuh ning geger. Tibake. Kaya bayi ae nguyuh geger. Lah kok pukul-pukul. Iki modele piye to, Pak? Aku ora dong aku. Lho iki apik lho, sesuk difoto ya, sesuk difoto. Cek iki kurang medun iki. Ada jenggot. Apa? Janggut. Wo janggutmu lho tak geretku tak kira lek Biar tenanan ya. Ayo. Ya, dibawani kowe sing menghayati bawane. Kowe puisi Jawa ya? Nggih, saged Oh, saged. to mok jelasne bahasa Indonesia ya kenek bawane niki kan basa Jawa. Sak larik mboko sak larik. Yo. Pelit. Piye to kok pelit iki piye to? Lah eman nih. Eman pura pelit. Iya ning nganggo cengkok puisi pelit. Ngono lho. Oh alah. Nah, rada maju to, rada Ben maju. puisi to. Heeh. Lala apa? Yayi wis akrami. Bahasa Indonesia. Adik udah bersuami. Weh. Layak batin lu sandal idun mau ilang, baik dicolong uncek lho. Pundi? Lho kuwi, lha kuwi sandale sapa kuwi? Lah, ukurane mekur 3,5 kuwi. Mungkin kula. Lah iki lek sandale adikku. Lah malah adik niken iki. Iki ukuran piro? Ora enak ukurane. Aku nek nggon toko mung anu ndudingi tok tumbas niku aku ngono tok. Lah terus ngene iki tukune ning gone anu nggih toko anak-anak biasane. Enggak nek toko besi. Mosok kuwi nek toko besi enek ya? Enten. Dian. Terus jelasno tetep nganggo puisi ya. Siap nggih. Mau gawe topeng kowe malah gila dhewe ta kowe. Iya ta. Kowe gila dhewe mau gawe topeng kaya ngono kuwi. Ngopo kowe kok nangis ngopo? Ngompol kuwi niken. Ah, nguyah. Nguyah. Iya, Pak. Sing ngompol iku kudune sing cilik iki lho kok sing gedhi kok Aja ndang. Lah saya randangake piye? Aku pengen ngrungokke ngerti raimu lho. Wong ora etuk nonton. Ngerti wajahe ngono kok rai. Lah nggih wajah kan yo rai yo. Aku niken sawang suweneng lho, niken seneng. Lah kowe iki jenenge sinden lho, disawang wong ora gelem nang kebon kono. Temi kene wae kok. Kok iso? Wah disawang kok ora etuk. Sinden kok ning kebon kaya. Lah go sawang-sawangan disawang ora gelem. Ayo. Kowe asline guyu ki mergo irunge dhek ning jangkut. Aja cek lho. Enggak, Pak, ojo, Pak. Wes ning kono ae. Ya. Engko lek nakal tak waplok lho, tak kaplok. Bacok lho, bacok lho. Wes lentik. Malah gacok. Ya.
kok Ken. Umpama aku yang garwa. Ini aja mok terokne kuwi guyune Niken mergo nyawang kowe kok. Ya Allah, Niken iki topenge sapa to nduk ki mau? Lah kula Lah. ngejokes lho, Pak. Lah Niken kon ra guyu piye wong wajahmu kaya marmut lho Le. Kok kono ki irunge pas mentol ireng ku lho. Wah. Nah. Lah kowe gedange. Ya tak bacok aku gedhe kekrek. Tak suampluk. Lah napa wong Aja kekrek to. wong dikaplok kok. Ora maksude Nah, kene. Nene. dipoto. Gak kon atinggone apa? Dipoto nggih status. Wis kowe tak foto. Nah wis seragame Cakra Budaya. Nah ngono. Wes Kene. pas. Kene. Nah, fotonen kan. Hei, karo Mas aku. Iya. Eh. Kayak bingung ngomongin status ki kok. Ya Allah. Iki malah kaya film Moon King lho. Seneng. Mas aku. Engko aja lali. Wite gedang kuwi. Ketok. Diketok. Aja dikekrek tak wetak rumah aku. Ya. Niken kaya nemu topeng barang. Apa to pengene kok jogete kon ngene. Jogete halus. Nah, ngono kan halus kan. Satria lho, bilang srisik. Nah, halus ah. Das-dasane ngene lho. Aku Apa? malah kelingan ngopo. Napa? Aku mau isuk Heeh. nanggapne adekku kemudi kethek ya persis kaya iki. Kowe berarti tekomu ket isu mau berarti kowe. Teko ning Kediri ket isu mau ngene iki kan mung kowe. Nyati iya lho, Pak. Golek ceceran kowe. Golek tambahan kok. Ora trimo bengi iki. Nggih trima, jane sisan lakune lho, Pak. Aku badanku Bang Bayi melengi nyisih lho, melengmu nyisih ning tengen tok lho. Rumah aku. Ya karo tung dlang halus lho kaya karon sih. Nah, tung dlang tak danding tung tak keplenyek. Tung dlang danding tung melenyek debok. Tung dlang tak danding tung keplenyek telek. Aku tak IT kapan ya aku duwe wayangan pelawake uncek ngono ya bengi iki. Sah ganteng ora umum. Ya terus kudangan karo. Ayo, kan terus kan. Kuwi kok nguyah tenan iki cah kuwi kok. Ora usah rewel, kakak ben nembang, kakak Niken ben nembang. Iya, Pak D. Adik Mikdot ya, Mikdot. Nggih, Pak. Adik Nggih, Pak. Mikdot ora usah anu Mikdot. Iki topenge sapa to? Ya, Dok. Peran Cengingisan. Ana Paranono. Kakak Paranono. aja ngali teko uripku. Ya olehmu kebangetan men Mas aku. Kon ngalih tekan uripe kono. Berarti kowe kon mati ngono ngawur. Mesak aja diganggu kok. Peran deni maksa Kowe nek dijane turu lho kowe marane. Turu apa nyawang to kuwi? Nyawang, Pak. Oh alah. Aja nyedak Niken kok malah kemeklen. Jebol Kang Masuko Tas ya, Le. Sekolah ya, Le. Sekolah. Iki kacune digawa kacune. Bidang sekolah. Aja lali kok dibuka boncrote nek nang sekolahan karo bu guru ben ora diseneni. Nggih, Pak. Golek wayah mangan ora oleh njaluk panganane kancane. Nggih, Ku gregetne kok nggo mangan kok omah ning sekolahan njaluk panganane kancane.
Padahal nek sekolah harus entuk MBG. Lah iya. Aku mau mangan MBG mules wetengku. Lah nyang apa? Mbah ra enak. Oh, MBG ki apa ta? MBG mabuk. Ora cetha ya. Ayo to sambung rasa. Lah mbok ayo. Lah ngengkel. Ayo tok sambung rasa. Lah mbok ayo. Lha kok karo tase gedhi tas. Apa gaduk? Ya sak gatuke. Nanging wanci Jan bocah kok leh ayu le ra Iki umpamane bojo kono tak dol iki. Kok didol piye? Dol suarane ngoten lho, Pak. Ya ora iso. Pamane aku rabi ya sanggagake iki wis ora nyanyi neh. Kudune kamu bisa memuliakan istrimu, ora malah istrimu bukan kerja. Ngono kuwi jenenge laki-laki tidak tanggung jawab. Heeh. Ngono ki sapa? Kae to. Lho, kowe iki lho, lah iki anakku kok. Alah jenengan ki nggih sok ngandani. Suami ki kepala rumah tangga harus bekerja, istri di rumah. Lah ngopo kok bojone dadak kon melu ya An? Sapa? Garwane jenengan? Iki ta? Nggih. Lah kita jak iki mergo nggih percontohan. Percontohan apa? Wong lanang sing setia karo bojone ndi dijak. Alah padune ya wedi ya. Wedi piye? Heeh le. Kok wedi kok piye? Rumah aku apik. Bukane lek semu bukaan. Topenge nek bayi metu ya lambene tok lho jan. Men. Woi, Batman. Tanana ingkang rupeda. Tanana ingkang rupeda. Ngunta tresna nadyan mung srana piranti. Ken, Alam. iki terusno ya. Terus Aku tak pamit sik. ning ndi? Aku wis disangoni ya ngene. Aku tak pamit. Lah kene gorene tase. Hei, hei. Ora iso. Awur ki nyawane wong sak rombongan ning kene ya. Rumah saku gak aku bocah kok aduh. Iki sampean umur piro Cah Bagus? Kula kelahiran 2015. 2015. Lah kok wis jenggoten. Jadi 2015 kok wis jenggoten. Oh uripe kebrangas kok, Pak. Rumah saku. Entekno, Nduk. Gambarmu Blangkone mbok tinggi to, Le. Ame digawe aja sak sire dhewe ngono. Digawe blangkone. Nggih, Pak. Anu Nduk, tembange tetep niki nggih. Nggih. Diaturke dulur-dulur sing mboten pareng rawuh mboten kesupen menika Pak Nardi sekeluarga. Juga mboten kesupen tamu agung sing mboten pareng rawuh, juga pepundhene awake dhewe. Engko tanggal 16 Januari ade sowan Pondok Pesantren Al Badrul Alaina. Abahamu ya rawuh dalu menika. Berkahi Pak Nardi nggone tasakuran Jaya Mulya dalu menika. Matur Kok sembah. diaturke Pak Eko Mugiono, kowe kon buka WA-mu karo Pak Eko. Cek uncek. Oh, bukaan WA-mu lho, bukaan WA-mu lho, bukaan. WA no. WA-mu lho. Mo Pak kula ora rangkepan kok. WA iki. Lah nggih WA aku to. Maksud- WA aku ora rangkepan iki kon buka ya. WA HP ku lho. HP Oh. ngerti wae HP. Chat WhatsApp. Chat. Oh, Maksudnya Mbak. kowe iki dicet karo Pak Eko, dicet, Oh. dicet wajahmu, dicet. Ben sambung wanci dalu. Yen Cahayu. Sing gedhe Coba kaya ngopo? rambut Joget ana Cak Bagus. papujanku jejantang hatiku sambungku mengten cedalu ngrobit dasaremu
Upama karo Niken cah telu dikanthi kowe apa ya gemati? Ya kudu gemati. Oh, cah telu ki sapa ta? Sinten mawon to cah telu niku? Lah ya, cah telu tak kanthi ki maksude anake Niken upamane. Umpamane sambung wanci dalu ki sambunge mung bengi tok. Ngono. Nggih. Terus Niken kuwi ndek anak telu. Upamane. Umpamane ndek anak telu terus ora ndek bojo, ngoten to? Heeh, terus kenal karo kowe. Nah. Kowe bendina chattingan, kowe bendina WA ora tau gawakne apa-apa. Ngono. Upama Niken nggawa anake telu kuwi kowe apa gati? Ya gati to, Pak. Gatimu karo Niken apa karo anake? Ya karo anake. Lho berarti karo Niken ra gati. Ora. Lah nyang apa? Oh, kanca TPA karo anake kene. Mas aku malah kanca belajar Kowe kon ngupeni anak telu ya. aku ya. Minda poya yen tasih rip lan nandika Ya. moyo jaran lair potri solesta terus pisan nyuwara Oh. Sambung wanci dalu, Pak Suncak. Ya oke suara saka Niken. Salindri. Kantor Bos Tarno Kamya Jaya iki. Oh nggih. Bos Mari Sugiono Surabaya. Oke. Pak Enanda. Ya. Tolong. Bila Pak Komudiono. Boten supen abahmu Siti Aman saking Kulonado. Pak Nardi. Mulya, mulya. Sambung wanci dalu. Apa itu? Sing joget Uncek, sing nembang Niken, sing ibot Agus. Jan. Sing senggak no. Wah, jan. Gayeng. Terus. Mendah poyo. Tuh.
mau tembange apa, Nduk? Sambung Wanci Dalu. Menika lagu karyane Pak Sukron Suwondo. Nggih, diaturke karo Niken untuk mek ngrungokne karo joget. Iya. Lho, kowe kok lajeng pripun lho? Lah, iki masakmu nanggapne kowe apa piye kok melu joget iki lho? Heh? Iki nanggapke penonton kok kowe melu nyawang melu ngrungokne. Iya, wong papahmu ya wis dalang ket sore mau bar iki bar limbukan ya jek anune. Heeh. Pengrawit ya wis nabuh wisan. Sinden-sinden wis nyanyi kabeh, aku ya wis nyanyi sama trimo men joget tok. Men joget tok iki nanggapke kowe. Lah iki lho, nabuh ora ana sing jogeti ra gayeng. Masa ora do semangat apa meneh Patrick. Apa lho? Patrick lek mbok jogeti ya ora semangat. Ora semangat. Lek tak jogeti sinden-sinden ya semangat. Semangat. Oh, ngono to. Dadi kowe timbangan Malah linggo. Ya Allah Ya kok. Allah, Wong iki atur panglipur kok nguntuk. Ya ngadeg ora diaturan. Kancane anu kok iki ning mburi dalang lho kowe iki gegerku ora ketok lho kok mburi. Gegerku ora ketok. Lah iki apa padha ra peneran to? Golek engkon sing penak, golek engkon sing apik. Komposisine. Apa Ya Allah kae nutupi kotak iki lho, Iya nutupi kotak. Percuma ngene iki terusane nek. Alah, boh. Wong nek diti kok ra peneran. Ngomong ra peneran, ngadeg ra peneran. Ketoke uripku iki ra peneran tenan ya. Aku bersyukur. Bener ra Syukur. Syukur. Bersyukur. Lah iya. Kok syukur kowe ya? Ya bersyukur. Syukur karo syukur ki beda. Bedanipun? Ya jal kowe ngletak kok ngletak kowe lungguh kok. Wis lungguh ya. Pun. Mas aku iki mau tembangin sambung wanci dalu. Nggih. Cobi cahayu pundutanipun sing aku andalem. Soibul bed penjaripun Pak Nar. Pak Nardi. Mati Narto Sabdo. Pak Nardi. Pak Nardi. Ngersakne ana Napa wau? Warudoyong. Ana meneh sitoke pundutanipun penjanipun menika katresnan sejati. Nah, manut anu Warudoyong. Cahayu, manut panjenengan. Warudoyong sing nika to, sing tayupan nika to. Warudoyong mencelok ning Kuwi walang kekek. Kuwi walang kekek. Doyong nang pinggir kali. Ayu teno deblong saiki kok tambah gedhi. Kowe iso ta kuwi? Mboten. Lah ngono tembangno engko. Nah, niki ben tembang tresno sejati, Katresnan sejati. Pundhatipun Pak Nardi diaturke sedaya kru saking UD Jaya tresno tekane mati, Papa. UD Jaya Mulya. Oke. Apa kuwi tresno tekaning pati? Sanes katresnan sejati. Papahi piye? Ya Allah. Oh, tenan to, blawur tenan to. Salah ngeloke. Apa to? Judule apa? Tresno tekane pati. Aku mau muni piye? Katresnan sejati. Kuwi kleru. Lah, Mbok. Sing bener Tresno tekaning pati, sing bener. Lah nggih jenengan kleru. Aku muni piye? Jenengan muni katresnan sejati. Lah kleru kok mok terak-terokne iki lho. Wong kleru kok mok terokne iki jan lumayan. Engko ya ora beneran meneh. Wis manut ngono Enten ae. tresno tekane mati kali LDR, Bapak. Oke, ha niku manut panjenengan diaturne. LDR sing langgeng dayane rasa, Mas. Langgeng dayane ngrasa. Niki sing diaturke sing dhisik sing ndi? Nah, sing dhisik LDR ladrang po kuwi mau. LDR ki Ladrang to. Ladrang nek tak tung. LDR mawon nggih, Bapak. Oke. Hah? Rada alus ngoten. Oke, Tresno LDR. tekane mati. Katur Pak Nardi. Layangan rada kasar ngoten. Oh ngaten. Nggih diaturke buat Pak Nardi sekeluarga ya. Ya, LDR langgeng dayaning rasa. Ngene iki lek sing maca uncekne ya rusa. Masane Mbah Marijan ya rusa. Ya nduk. Menika Pak Nardi buntutan panjenengan. Langgeng dayaning rasa. senadyan mong suaramu ngademke ati wing ngucapke janji bakal mulih namoni Allah takis
buat Kiken Sarindri. Luar biasa. Wah, tembangnya Jos. LDR ki kepenak. Nggih. Terima kasih Sayu. Binarak rumiyin sing baku tetep didongake ya, Nduk. Pak Nardi sekeluarga juga tidak lupa ya kuwi Yang Putri Bu Kasih. Muga-muga enggal kaparingan seger waras. Amin. Sehat pulih kaya wingi uni. Tasakuran dalu menika muga dadi tombo karena sing ndongake piyantun pirang-pirang. Amin amin ya robbal alamin. Nggih, Binarak rumiyin Cahayu. Mas Uncek. Nggih. Iki kanggo spot njajal ki ya pundutan saka